Ini dhuwur ya. Yo. Ki njero rek golek duitna ndi Pleng dhewe ki. Sik karo nang pikir. Ki bapak ki aku golek duit wong wis rek Agustus mesti akeh iuran lah. Wah, ayo pancen ijo. Akeh iuran. Wah, ayo akeh pokoke pengeluarane. Perayaan karnaval barang kuwi mesti Kuwi bingung golek duit nanti yo. wong Malak itu Pleng. Orang mani. Apa-apa aku sing tanggung jawab. Pakemu. Aku daripada raleh duit Terus coba ya. ayo Pleng golek kira-kira ono bocah atau kepala. Kepala Yang penting oleh duit. Oh, wis medeni pasang wajah medeni. Siap. Aku ke duit. Yo, Bipa, sing menang kiper. Nang, aku tak jadi kiper ae. Caloro sing merebut lho. Kiper. Lebih baik menjaga daripada merebut. Ono. Tak entas mentale sik. Aku sik mau. Ayo. Aku lanjut duit no. Priye? Kono juga ning omah. Ya sih Mas tak juga duit. Oh, ini gini yo. Weh. Weh, ada di pas ya jok lo ya jok. Ayo. Kira pusat puncak ya. Main-mainin nanti. Woi, dia kesuannya. Weh, kayak lo weh. Mau balik? Nanti dia balik. Wah, kowe malah ora pecos. Bolo-bolone kuning-kuning kok tenan. Wah, sing kabeh iki. Iso dunyang bapak ki aku nek ra leh duit. Den turu make weh. Turu ngoke engko paling ngundang tok. Wis ngabar wis nonton kene. Bali ya cuk, Pleng. Suwak wetenge. Ya, sayang iki. Ku madang nang nggon aku ora apa-apa. Ayo madang sego karo uyah tok to. Lesu Pleng. Pleng den jakong kene Pleng. Tak golek-golek ki opo ngono. Kene ya, kene. Kene kok kono. Ya kene. Sini kok. Iki kon ngono apa ki? Ayo mangan angen-angen lu. Wah, pancen tobat golek duit ya, Pleng. Iya. Ekonomi global Gara-gara corona kuwi ndak marai krisis ekonomi global. Tobat ya, Pleng. Soalnya apa golek duit? Den, Jane wis oleh, Pak. Ning kempleng kuwi ra pecus. kok dini ora pecah sih piye to? Tak kon malak malah doyak masa kok. masa kanak-kanak ya. Dene tau golek duit sing halal, ora tak kon malak. Aku mbah muden iki mah ajek kon malak. Aku jane ya wedi. Sithik kan disyukuri mas dadi berkah. Oke, ora disyukuri ora nyukupi to. Iya ya, Pak. Bener, Pleng. Ya bener lah priye apa mau ajek ngerampok cah cilik-cilik ya priye. Ayo sesuk ra ketung golek-golek rasa apa ngarit sing penting halal ya, Pleng. Sing wani reget wani rekoso. Bener, Penting berkah wani rekoso. bener.